Langit turu naing putut sih. Wis jam semene panas kok ngene jare ya gampiri kok ora teko-teko nanti bocah yo. Tak parane omahe ya. Wis awane kok ngene lawang isih do tutupane bocah nanti namah ora yo. Bes. Tapi burung carane ki. Lebonane wae omahe lah. Kamare sing endi yo? Wah, ra ono iki. Nang kene jebule. Bis. Tanya. Opo to jam piro ki jarak marane kok ra tani. Wah. Kowe tanya ganggu wong turu wae. dari marane aku wis jam piro awan wisan. Jam 5 iki. Jam 5 patake. Delok lho, wis metu. Dene kerja kerja malah sih turu. Tangi. Ngopi-ngopi sik nang omah kowe lho. Oke, kowe iki jar. Aku tenan ndi, Bis? Wah, kiye ge nang kene ge? Oh, yo, ndi? Kawane? Langsung nang sawah wae yo. Yo, awan. Yo. Ayo. Rono wae ya. Oke. Wah, akhirnya do tekan. Kene wis macul ke subuh. Masih pacule panas ki. Kiwe teko. Le mangkat kurang awan. Yah mene ki kok mangkat. Ayo, wong loro ki pegawene nyong ki. Yo gesik-gesik do sregep. Ayo do sregep. Ning bayarannya sithik. Iki macule nandi, Bos? Terbis, macul kene, Bis. Ketahu. Gabeti alang-alang ngene ngono wae. Tunggu wae. Bis, macul lagi ora kaya ngaret pedhus. Jan supet kubur kok tangi pinjul. Taumu mremu. Ayo cang kowe lombok iki kabeh do dilepi, lali yo. Lah, udah ajari masuk ngene yo. Matur kok ngono. Ngene iki lho, iki dikui. Dikui, iya karepe kene ilang. Ngarite sing akeh. Oh, bobeli sisan. Bos sik bos kesel ya. Udah tawang sik enak ya cocok karo hewan iki. Ron delok gunung Sumbing, Merapi karo Merbabu jos. Wis do kesel lho ki. Jo ngaso sik. Ayo ngaso. Bis, ini ambon karo cacak kae ya. Ayo, ngaso. Ono. Bos. Iya. Bayaran kepriye iki? Bayaran. Kerja do sak penake dhewe ngono arep bayaran. Engko. Yang butuh duit deh. Utangin nang warung kae.
Assalamualaikum. Yo pidul saking Bang Kucit. Rene arep nagih utang. Ya. Nah. Oh. Nongge krungu kok sering-sering muni anak gajian to iki to. Wong saka ngendi iki? Kupingmu koyo antena TV. Wih, gue cari. Ngomong kayak iya, ya mana mangsane bayaran nyaru-nyaru. Ya Gul, mengko lak yo iso. Bener. Ya wis, kok tak parani omahe dek-dek wae. Aku gak balik sik wae. Oh, kudu sono duwe. Ayo, wis langsung. Kudu meneh, kira bayaran. Yo. Wah. Atas. Mangkate gede, iso kok awan. Sama. Tapi cukup dia loh bayaran ini. Ya sampean juragan kok. Cuma tangan kanan ini yang ngono manut. Manut juragan. Tak sae aku pengen. Kan ada lidi ngono. Penting tak bayar sisan kowe to. Do bali wis awan barang iki. Nang arek melu fatayatan. Iya ya lara ya. Don iki. Wis. Dorene. Paling sregep. Ya. Mungkin sing lek jale iki piye? Ringan wae. Iki sing gawe kerja. Nggih. Hah, iya. Iya itu ngantuan. Ya, sun. Oke, sesuk dioprei sik yo. Dene sesuk yo arep lunga e. Arep pecetang awake lah. Foto. Bengi toko makan minangka slametan dan bayaran kok tak tarik ngo 50. Oke yuk balik panas bareng soal bayaran. Yuk.